sikro kang polo tumingal. Prang campo samyong ateli lertadet wileting kotot. Tayuang kong manguncang ngidi bintang sangat timicil ladinyo ngedali wuwus. Rasakso kagiri-giri kengnyo saprapoto abang kaulagar mangwuhing mungso. Dawuh keparang amiji abdi paduka pun teluh brojo sinuwun. Padha becik sowan mudhe.
Sak derengipun paduka miyos siniwaka kula sampun ngalosot wonten ing pendhapi agung ing kalis ing rubeda sowan kula mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk dhumateng paduka ingkang suwun tak tampa teh pangestuku tampa nanaya teh. Kula petek ing pranaja kula pundi ing mustaka mugi andadosaken jejimat kawula raknen. Yo. Siji kang dirembuk ya te. Yen ingsun pitaya yen tanggon mundhepaning praja ora bisa dibandingke karo liya-liyane. Nanging yen ingsun kepengin mangerteni te anggonmu darbe kewajiban siji mbetengi praja kaping pindhone te. Kowe ngerti awakku te? Lho nggih, kados pundi sinuwun? Ora saya gedhe ning nyelo cilik. Mboten namung paduka sinuwun, kula ugi dados alit kawula nak. Nah. Yen wok tinting siji mboko siji. Para kawula prajurit ana ing kacakra kene. Ora saya gedhe ning saya cilik. Kuwi mergo pangane ora ajek. Ngerti ora te? Kaluhuran sampeyan sinuwun. Kamangka kuwi kewajibanmu kang nyawisake dedaharan. Nyawisake ubo rampe. Saiki kepiye te maturo? Maturo yo te. Kepareng kula matur wonten sisipipun nyadong duka ingkang kathah sinuwun. Estunipun menapa ingkang dados dawuh paduka sampun kula tindakaken. Kula sampun nyawisaken dedaharan awujud daging manungsa wonten ngersa paduka. Bener. Katitik para kawula ingkang wonten karang pradesan saindenging negari Eka Cakra sampun kula pisungsungaken dhateng paduka wiwit tuwa enom lanang wadon. Mboten ngemungaken para kawula ugi para prajurit saperangan sampun kula caosaken dumateng paduka minangka dhaharan kawula nenen. Para prajurit. Inggih. Kosik. Larah-larahe kepiye kok iso prajurit dadi dhaharan ingsun iki kepiye? Inggih, sesunipun jalaran kula sampun kentekan kawula sinuwun, pramila prajurit ingkang keset, prajurit ingkang boten ngindakaken kaluwianipun, gelem nampa blanja boten purun nindakaken kewajiban, pramila sampun trep menawi dados dhaharan paduka kawula nenon. Nanging yo teh kowe ora nalar to te. Kang bolakone kuwi mau lah yo bisa nipesake bentenging prajurit Eka Cakra. Agi awit ewuh haya ing pambudi kula sinuwun. Supados paduka saged dahar daging menungsa kawula nenon. Wah. Iya yo. Yo bener. Bener teh, nanging teh, sanajan wis mbok asokake tadi
daharan ingsun te nganti dina iki tak sawang ana ing papan adat lubya panjeneng sun dahar daging menungso nanging saiki te iki rasane wis kerut saya ambles wetengku kowe titi wancine wis nyawisake dedaran ing sunah wujud daging menungso meneh kepiye te. Duh sinuwun ampun was sumelang sinuwun lire asunipun wonten setunggaling katu menggungan ingkang dereng asok jatah dahar wonten ngerso paduka ngendi kuwi menawi mboten klentu pamawas kula inggih katu menggungan mana hilan ingkang lurahipun nami Kijropo mana hilan Kijropo lerasak banjuri kebite sampun nate matur wonten ngerso paduka janji manawi saged asok daging menungso kawulanen yen kaya mangkono rasah tak ambali sepisan meneh budhalo tumuju manailan kawonen daging menungso nanging yen nganti ora kasembadan nadyan awakmu jelek tak untal dhewe kowe dhewe. Terang terwoso dawuh paduka samendang datang karempit ngestoaken dawuh sinuwun raseksa guru puri sedeng narendra nyakso lalaku Wadya Bala Eka Sakra ora perlu tak ambali maneh kabeh wis padha keprungu apa kang dadi dawuh Ratu Gusti Sinuwun Prabu Baka bocah yaksa padha nyiweras wis sak intuke waton ana janma manungsa rangket aku lan para temunggung bakal tumuju ning manahilan budhal dina saiki